ketrima nek ngene iki terus. Nah, kala mangsa ki ora mung wujud elek, kala mangsa ki ya dadi wong sing bagus. Manisa umuk. Raden Sencaki Satru Garbowinata Garboruji Satru Garboruji Pukulun Bathara Indra Pukulun Bathara Bayu Pukulun Bathara Sambu Satru Garboruji Sencaki Ladenana Pukulun. Dewaya nuntuna prangsaya prangsaya kang samya sarsaran Narada ngepalani Jawata Sukamulat Hong ilahing Mas Tuhuna Sekaring bawana langgeng ilangi Panakawan Bagong kok ana wujud jeneng kita Sencaki. Inggih, dasar kepara nyata Pukulun. Kula ingkang wayah Satru Garboruji Raden Sencaki nggih Raden Patmanagara. Paduka sinten? Ulun Bathara Sambu. Nek wujude mono Sencaki. Blegere Sencaki ning ora pangling swarane iku kaya dene swarane Bagong. Sakniki niku wong iso Mancala putra Mancala putri membo-membo nirokke swarane wong pirang-pirang. Mila Pukulun ampun gumun nggih kalih kemajuaning jaman. Wong lanang iso nyuwarake wong wedok iso nyuwarani wong lanang. Lan menungsa iso nirokke swarane Satuwana. Oh, niku swarane gajah. Niku swarane kewan. Nah niku swarane kirik. Mila Pukulun mboten perlu ulap lan ampun bingung merga napa kemajuan jaman Pukulun. Saya suwe saya bener panduga ulun. Merga ucape celomongan kaya wong edan. Bagong. Dalem Pukulun. Prayogane aja melu-melu kita mudhun, mboten badhe mandhap. Awit kula teng mriki Satru Garboruji nderekaken bendara kula inggih menika sinuwun Prabu Bathara Kresna. Yen kita kok nderekke Kresna, ana ngendi Kresna? Nun, Kresna ana ngendi? Nembe mawon tumbas es teh. Mila kula wonten mriki nengga sinuwun Prabu Kresna. Paduka yen mboten saged maringaken jampi duka wujudipun menika menapa? Kula mboten badhe wangsul. Ning yen upami paduka maringaken nusada sinasa wujude namung godhong gandul dipun bebek badhe kula tampi Pukulun. Monggo mestakamu Bagong.
pedang jek ilang. Mang tamake pukulon. Boten badhe cat. Mangkerian tak mendhet pusaka. Mangkerian tak ganti pusaka. Angel e. Nah niki pukulon. Awas pukulon. Odun. Langsar pukulon. Yo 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 yo. Yo. Yo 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 yo. Awas. Yo. Raisa pukulon. Angel. Mundur, mundur. Panjenenganku tampan ana Sencaki. Kok Sencaki melu-melu. Nggih pukulon, kula ndherekaken bendara kula. Paduka menika sinten? Kulon Bathara Penyarikan. Lho. Lah kok malah wong carikan mriki pripun? Carikan niku Kecamatan Ngombol. Zaman Piyai Ngombol kok dugi mriki. Kulon Bathara Penyarikan dudu wong carikan. Sencaki bali ning Merjokada. Mboten badhe wangsul pukulon yen kula dereng nampi dawuh lan yen kula dereng nampi sasmita gaib ingkang kula tampi inggih menika wujudipun titiyani gandayani puspa tajem malah saya suwin delemong kaya wong ngedian. Mangtamake pukulon. Boten napa-napa pukulon. Aman sewu lho, nuwun sewu lho. Wes. Nuwun sewu. Ora patok banget yen wujude mono Sencaki ning ulun ora pangling kaya dene swarane Bagong. Pusaka ulun wujude wangkingan tak tamake ora tumama. Suwening suwe pusaka ulun dicandak diremet dening Sencaki. Diremet kaya wong remet garet. Suwening suwe pusaka ulun dadi bengkong kaya ngene. Aduh wopu kulun. Wopu kulun ngaturaken ketiwasan wopu kulun. Ayo.
Parpati angin-angin upayanan Tribawana kandhek rendha paran boyo pan kilating wastra ulun waswadake Bathara penyarian inggih dewa pukulun ngaturaken ketiwasan kula pukulun majeng wonten palagan Kupadi Panakawan Bagong mboten wonten ingkang wonten namung sencaki kula nyandak wangkingan kula tamaken dadanipun sencaki nanging gumenjleng sudukanipun danguning dangu pusaka kula wau kulun dipun remet dening sencaki dumadakan pusaka kula menika lajeng dados bengkong kados mekaten pukulun menika kados pundi kula nyuwun pengayoman jenenge penyarian kuwi landhep dengkul pamikire kutung budine wujute mono sencaki ning kae sak temene Bagong sak temene kae sing mimba sencakiku Bagong yen upami Bagong kok kasetenipun menika linangkung wau kulun lah ya sing jeneng titah iku nek agek diayomi karo gustine nger lah mbok apa ingkang cinipta bisa kasembadan wong kuwi nek agek ketrimane ora ana sing ngungkuli karo menungsa nyatane jeneng kita nyandak keris ditamakke ora tumama malah diremet dadi bengkong kula nyuwun pengayoman kados pundi murih saged lempeng menika aja kuwatir pusaka nek bengkong iku kudune diwatek kekuwatane nganggo japa mantra terus dibenerke ya ngene iki nggih carane benerke pusaka ngene iki sakwise ngene pusakamu terus bali kaya dene sekawit namung kula tingali kok makse bengkong pukulun pusaka kula menika dereng lempeng tasik bengkong lah supaya lempeng dilebokke rangkane ngono bengkong kaya ngapa dilebokke rangka mesti dadi lempeng waduh menawi ngaten kula trimah wonten wingking kemawon mboten kuwawi kula mboten keconggan nandingi Panakawan Bagong mundur nggih Bromo mrene Bromo cekak aose ngene Bromo kados pundi kulun Panakawan Petruk karo Bagong saya suwe pancen saya kemendel kaya wong duwe piyandel kabeh dhewe ora kecunggah mung kare kita maju Panakawan Bagong Petruk dawana supaya mudhana ning jagat Iwa semanten yen mboten purun paripaksa badhe kula tegeli pukulun. Bromo Sencaki dasar kepara nyata kulun ora gelem mudhun ning jagat aja takon dosa kula ladosi candhak kula nuwun jamu lho kulun candhak nuwun sewu lho kulun
Ing atase dewa kok dikepruk batako iki ora kelakuane Bagong ora kelakon. Waduh kulun. Danguning dangu kula rasaken malah mboten kajen yen kula mboten mundur Bu kulun. Ya mau dipati maju ya. Jabutan nyamane Bagong. Leng-lenging dremangung-mangungkung kandhane manglerlena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang dyah utama Ilahe ulun waspadake kaya dene Sencaki inggih dasar nyonto Bu kulun kula ingkang wayah satra garba ruji pun Sencaki. Paduka menika sinten? Ulun Bathara Yama Dipati. Ora sakokan percika nganggo wujud Sencaki ulun netepke yen kita iku Bagong. Kula sanes Bagong, Bu kulun, kula pun Sencaki. Ora gelem mundur kelakon tak jabut nyawane. Ulun gawa kunci. Sakwise nyawane tak jabut cemplungke kantong karumba cemplungke kawah Candra Dimuka Bagong kelakon mati yen ngaten kula nyuwun supados dipun jabut sakmenika Bu kulun awet sampun jam 1 nek mboten dipun jabut mangke ndak kerinan mila kula nyuwun dipun jabut sakmenika mangke kula badhe nglampahi salat istikharah. Monggo menawi badhe njabut kula Bu kulun. Lakon mati kowe Bagong. Jabut nyawane mati. Biar Bagong Yama Dipati ampuh pitados napa mboten wapa kulun Bagong mimba Sencaki kula jabut nyawanipun saiki Bagong sampun dumugi ning pejah nyawane Bagong kula lebetaken kantong karumba sampun kula gembok sampun kula kunci Bu kulun syukur yen ngono syukur Bagong mati tegese Petruk iki mesti kamigilan mudhun ning jagat ora nutuke nggone arep gawe geger ning kayangan inggih ingkang baken popotenging kayangan Suralaya sampun mboten wonten jalaran Bagong sampun dumugi ning pejah waduh nggone becek iki tak ngalih nggon ngene wae aduh Bagong tesih gesang kulun oh ngadeg kaya ngono. Dingkluk. Aku bendaramu. Satra Garburuji. Raden Sencaki. Nah, nyembah. Ngatur bukti. Larak ngono. Jagat Dewa Bathara. Jagat Pramudita. Pedro. Ora sawerna-werna aku ngerti kowe iki Bagong. Kowe iki Bagong. Sing kandhane aku Bagong sapa? Aku ki Raden Sencaki, ngerti kowe? Kasektene ngedap-edapi. Ora sah kaya ngono gong aku ngerti. Kowe sing mimba Ndara Sencaki merga kowe nyuwun marang panguwasaning bapak dideni nadyan Bapak Semar lunga. Saiki sing baku undraning perkara wis ngerti. Dewa ora gelem nulungi Ndara Janaka le nandhang gerah. Bali ning Mercupada
matur sinuwun Puntadewa kahanan kene iki diaturke yen Pukulun jagat Girinata pancen kepengin mamrih patine Ndara Janaka. Katri gumulung mangrempak ing wadya. Heeh. Ora usah suluk. Men ketok kaya wayang temenangan, Truk. Ayo saiki bali. Ayo basa, nek ora basa aku ora gelem. Ndara Sencaki, monggo kula aturi kondur. Oh inggih. Menawi ngenten Koko Prabu, monggo kula aturi kondur ngedaton. Dipun dherekaken Ban Seti. Konduring Sang Prabu gegliyongan candranipun serasa werna-werna. Ya Gong, bali Gong, matur karo sinuwun Puntadewa Gong.